sego goreng Apa? Nyapa? Kowe luwe apa? Awakmu kok luwe? Kowe luwe apa piye? aku gak enek awakmu. Wah, aku mau gene bareng lho. Gene sing apik. Termasuk beneh kowe. Apa, Bos? Sego goreng. Sego goreng dilebokne kotak bok. Cakep. Kang Rudi gareng ngarepe debok. Oh gak penak. Mbahmu kowe. Lah iki karepmu priyo? Lah iki rasa mau gene kan mau yo sini iki yo. Lah ya padha ae. Sopo sing ngomong ngarepku debok? Ngarepku sinden iki lho. Lah mau madhep rono ora ngarepmu debok. Lah nyawangmu saiki. Ya, Ayo saiki. sego goreng Heeh. ngarepe sego lho gurih. Terus karo digareng karo Pak Pre. Ngarepku debok iki lho. Ngarepku debok iki. Lah sego gurih karo Pak Pre lho, Bos. Kuli Iya, kok iya. arep bocange. Pak Pre jenggote dawa. Ah. Pak Pre iso nerang udan. Kok gak nyuwambung. Alhamdulillah.